Nang nalon nek medun. Pak. Piye nang rasane? Penak apa loro? Nak pinak jenengan ajeng supit meneh napa, Pak? Wah, ana aku sowe temen ae yo saking mbokmu Kok iso piye, Pak? Ya wis wis. Terus saking wong. Nah, oh, nyantai Bu. Bebas. Tandane Lang, kene semari di supiti ngono aja kakean obah. Napa, Pak? Aku ndak malah gendele umat. Iki mentok gede kae. Oh, hati-hati wong bapakmu wis kapok harus supit meneh yo. Mangke jenengan supit meneh telas. Kamu kan diketul ngene iki. Ora manfaat. Ah, nggih. Pokoke teko jagakean gerak yo. Nggih. Tandane ngulingi wong tuwa. Kula tak medal sidap nih, Pak. Oke, wis kandhane bar supite aja kakean obah. Kok malah ngeyel nandi to kowe iki? Sekedap kok, Pak. Ya ora mangeyel nang, ora metu wae nang. Jane ngopo kowe iki arep metu? Kula sumpah kok, Pak, ning griya mawon. Lah sumpek ngopo kowe iki? Sumpah kalian suarane jenengan, Pak. Walah, bapaknya bocah semprul kowe iki. Kandhane wong tuwa ora gugu. Anane kok ngene kok, Pak. Oh, aja omonganmu nang. Wis awak pengen supit to ning wedi. Rasane kok ngopo to? Ah, supit ki ra penak, engko bendo. Ngapusi. Anu kae nek ra nggo bendo ya nggo welat ngono kae. Malah ki apa? Anu pring lho. Nek bendo banget. Ayo man ya. Ayo man anune ngono. Aku ora diwelat. Ya ora apa-apa nang penting nak runtul. Ora higienis to. Genis takon jasa sop supit. Iki nggo apa wis? Nggo bendo gerang. Belugrang? Aku piye nek nggo belugrang? Nang bendo gerang ya wis sing ditukake to. Ih, Golek ngejo. Ngacak gelek kok. Maksudnya piye? Kuwi gobal ya raketan to. Jare golek riman. Kok banano mosok to. Kok ngene ya rasane supit iki. Was, Pak. Nggih. Wah, ngopo, Wak? Ngopo dhewe? Supit to. Duh, pandul. Terus ning piye? Ngembek kono, ngembek. Woi, apa nang? Aku ora melu-melu. Iso. Aku ora melu-melu. Iki nanyaan kok. Ya wis, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora toto. Ya kuwi pancen oleh-oleh wong
Kanjane karo wong tua angel ngono kuwi. Aku kok tawa, kangge tingapunten gile wong kula nggih mboten sengaja kok. Oh, wis teko santai wae nang. Kan sebetulnya aku lah ora ngrasake lara nang. Wis tinggal wis oleh tak tinggal kuwi wae. oleh omane wong tua wis tinggal wae. Oh, no, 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 no.